menika kepareng badhe mbabar lagon ingkang gumyak lagon dangdut Mbak Yuni Puspita. Satu nomor lagu Tak Tunggu Balimu. Iso sedino ping pitu yen kuwi keputusanmu, aku ora bakal ngendeti lungamu ninggalke aku. Aku wis pilo yen siramu senat yang cocok nambet diramu sing tak jalo jujur atimu muga siramu racitro sanadyan atuh ing kono siramu tansah kumantri ana
Ose. Yes.